Gandeng iki mau sore iki sing nyimping iki Kakangku lanang. Mau limbukan wis nglungani wedi dideke to saiki gara-gara malah ora nglungani. Iki sing nyimping so rapine koyo ngono kuwi nek ora kakangku gadang iki. Ayo. Ayo dikon ngadeg. Lah kayak iki nek ngadeg iki bendina kan. Wis kerep nek ngadeg kok kayak iki. Ngadeg tok ning ora kelakon. Ora opo to Gong ngomong apa mbuh. Nek tetep kudu kon jumeneng. Ha iya no. Ora ketang apa bawa apa duit ora apa-apa wis sing bawa engko Mas Gadang engko sing nyanyi sing dipilih. Yo. Mas Gadang Prasetyo. Siap duet? Siap oke. Wis rasa nganggo spot wis apik tenan. Engko Mas Gadang katuran jumeneng Mas Gadang. Wis rasa nganggo spot ngono. Sepotane gupak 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 ayo wije ayo wije ayo wije ayo wije sampai to bae ngono wis sip wisan iya pring pring bongkotan Ketho tinggo celengan anyar tolong maling yen manten anyar dientuk kala cengkeh wes malah tan dawuh Pak Dalang ayo Arang yo arang-arang wayangan ditunggone kakangku lanang ngene iki arang-arang temu kangen temu lawak karo ya ora ketang bawa-bawa Mas sing anu ya aja sesideman apale gur kuwi aku waduh wis ora apa-apa ku ya ora masalah awitanku gur kuwi apa ora apa-apa walah ya tengah aku ya tengah kono ya tengah walah ora nyong ngomong ke cengah ngono kuwi to kuwi wis ora apa-apa nggih dibawane karo duet pisan ya paham mau tak padha nggih bau mon nggih iki lho aku ono kok tak iki kae lho tisu lah iya sing muni duit ya sapa kowe mayang kok nganu tisu ding nyambi kok oh iya nyambi ngelapi rai iki lho maksudnya keringetan to gembrobyos ampun saru ya Pak ora aku arep saru aku aku wong baik-baik aku wong baik-baik kira tau saru iya nek ora ngertine ku ora saru ya Gong heeh nek ngerti wujudku sing sak tenane wah bahaya tenan ya sik Tomer kowe iki ngopo to ngono burung wayahe kowe metu mengko sik apa harapan nyon belok barang oh belok ya belok barang oke beres singkong dan keju nah apa toh wes lah apane sing arep dibukake kok ngomong karo aku sik lagi pengen tak bukake ora apa-apa kok ngopo aduh boleh ikut-ikut anak kecil bawa apa Arman Mas anu mawon Asporodono kekane wong akrami tutup pondo tutur rupa among ati pawe tane